Apa jemberut? Pak Pai jembut apa parut? Wis lha niku. Sikatan kok belakang-belakang nang gone jember-jember kono. Wis. Saiki kok dagelane sampe jam 8 awan kok. Iya, sing tuwa pokoke. Kate lakon-lakonan. Saiki sing penting menghibur. Soale saiki kanca-kanca perlu menghibur dulur-dulur kene. Heeh. Aja lali. Mari main kene iki mbaulet maneh. Bulet yo apa ditangkem. Endi? Pak Darim. Kok jange kurang setahun nang ngene Pak Darim. Heeh. Darim yo singkatan. Apa? Dadari mason. Lah sembarang kan takon main. Lah iya sembarang kok singkat iki lho. Ini Cek. masih wong pinter nyingkat. Lho cek cepet. Oh, BG. Apa BG? Bogang. Ayo BD Bapak. Saya si Putri. Walah, sinden panggung ta? Iya. Walah, tambah kewampang. Ya apa Mang Mat? Saya si Putri. Ya wis ora. Takon, setakon sapa lagu ngene kok takon wis apa? Alah. Ngarepe tok ngarepe. Emang jarene wis seru wis iso Lali. Sa Yo sabun sama salep sabak sadel sakrip padarim kan katu mare apalane padarim saya si putri sinden panggung datang kemari memenuhi panggilan Anda. Pak Lurah tamu kehormatan, Pak Mandor tamu istimewa, konangan Indrajit lan Pate nek Anoman ora wedi gedhe Semblarak yo. kok paling bingung sih aku keliru. Iki anoman opo iku? Kok Anoman apa sih? Lah iya. Sinden panggung. Sopo? Sinden panggung. Ayo sinden panggung. Lah iya. Saya si putri sinden panggung datang kemari memenuhi panggilan Anda. Pak Lurah tamu kehormatan, Pak Mandor tamu istimewa, penonton saya suka Anda, Mas Joko tamu segalanya. Keliru. Yang belum kenalkan inilah wajah dari Sumanto. Tak wong. Tak kenal no. Titip. Cisokam. Kebersihan adalah pangkal kesehatan. Iya. Membuang kotoran dendone 50.000. Melanggar pasar berat. Gak tampak kotor. Iya. Tadi singgan iki. Iya. Gak kotor. Wah, ibumu ditanggap sandang panganmu apa jare wong nanggap? Ayo. Kon gak iso mangan nek gak ditanggap wong. Ah bener. Mbok ket sore. Dongan-dongane sing duwe gawe ta ya apa? Dongan-dongane penontone ta ya apa? Dongan-dongane panjae kon niku ya apa dadi menungso. Apa? Apa? Lho, kok sapa-apa wong diseneni tambah nginceng. Lah yo, nyeneni karepe lamburine mang apa? Mangane tane ana wong nyeneni ku dirungokno. Lah iya, Pak. Ana wong nyeneni gak dirungokno blas. Lah nek ana apa-apane karo budaya iki ana selamat ana terus nasional nek ana.
apa? Kan iku tak tuturi. Lha ayo kan nuturi lho terusane lho apa? Lah dituturi kok gak krungu. Lah mburi mah. Ya mburi kan tanah abab. Lho sing mburi mah gak muni ta? Ancene abab entek. Masalah madan ku ya apa? Mbok tunggang-tungganno sing nonton. Mbok tunggang-tungganno penontone. Mbok tunggang-tungganno sing gawe. Mbok tungganno kancane. Mbok aja kon kaya ngono. Ngomongi biasa lho ngono pisan tok ae. Lah nek aku ape ngomong kon mbok selani, ape ngomong mbok selani. Lah gak ngomong-ngomong aku. Lah ngomong apa nek kon terus ngomong dhewe? Aku lah izin sik. Ngene lho Li, kon ambek aku kanca. Padahal kanca gak perlu kakean ngomong. Lah ngono. Padahal Iya, nek kita salah kabeh melok salah. Padahal umpamane ana kancane salah gak dibenerno termasuk salah kabeh. padahal Kan ngelakno supali kon dhewe tambah padahalmu sak komblok ijen. Ya atur ngomong karo kanca ngene lho, Bos, karo supali awak dhewe iki kancan aja sampe gegeran. aja kakean padahal. Nanging nek awakmu sampe gegeran kok akhire ya apa kancane awak dhewe? Nanging awak dhewe kudu tetep meningkatkan persatuan dan kesatuan. Nanging umpama awak dhewe gak gelem meningkatkan persatuan dan kesatuan, awak dhewe akhire dadi wong sing gak karo-karuan. Naik. Wah kon iku slamet robos padha wae. Nek ngomong sing temenan dirungokno wong nanging padahal nek kon ape ngandani kanca ya kandhanono. Wong urip nduk alam donya sing digoleki kaapian. Nek kon carane kaya ngono iku kan gak apik. Tetapi jenenge wong urip ning alam donya kudu saling silaturahmi. Suwe nek gak kepethuk sawangane kangen. Tetapi awakmu kudu ngerteni. Sapa aku sapa kon? Saiki ditanggap nang ngene laban. Tetapi aja sampe mirang-mirangno wong. Lah nek kon mirang-mirang wong berarti kon mirang-mirangno karya budaya. Tetapi Apa kakean tetap ngomong kakek tetapi saya ngomong yang penting ae. Padahal mesti kantut itu lho. Ayo ndongakno. Ndongakno sing nontok. Sing nontok ana iringan tengen, iringan kiwa, ana sing mburi. Mburi ngarep. Terutama ana sing nanggak. Ndongakno. Wong biasa nek genduren bancaan mesti amin. Nek aku ndongakno kon kudu menghamini. Rizq minallah, rezeki paringane Allah. Ad-dawatu biadinas wal afiyatu biadillah. Iki. apa yang balik? Bapak aku roh. Maksudnya ngene lho, manusia merencanakan, Tuhan yang menentukan. Innallaha ma'as-sabiri. Lah itu apa ya? Mosok rek kon ngene gak ero rek. Karo eli. Kok kebacut temen kon gak tau sapa langgar. Lah mangkane gak tau ro iku kandhanono. Innallaha ma'as-sabiri. Ya. Nek kon gak ero, ayo meneh takok Pak Mudin. Sik ngerti. Sajane aku ngerti ning saking aku ngetes awakmu. Kon ngerti aku ning. Alah, innallaha ma'as-sabirin. Iya. Orang sabar kasihane Allah. Ha wis ero kok takon. Aku ro takon kon iki gak niate aku iki nyepelno awakmu. Padahal wong iku nek gak kemeru gak keminter kan gak ono sing ngelono. Iya, Padahal kon iso ngomong arepe takbir karo artine. padahal. Kakean padahal. Nek gak iso ngomong, gak usah ngomong. Dirungokno sakmene kae. Iya, pancen padahal. Tetapi ndongakno wong dihamini sing enak. Kowe buyar. Durung. Iki musike pengantar. Mau musik pengantar. Musik pengantar.
don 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 don